Wis lah. Wah, kayak sentrang lah sampai dalan. Semari burung. Burung bro, ketel. Ketebuan. Gatelen. Ketebuan me gatelen namanya. Iya piye kepaksa kayak sentrang kian iya ngene iki. Geplek pisan dapur. Ya alhamdulillah geplek ra apa-apa ra nemen ta tapi. Roh nah jan gitu kok kowe. Kalau akeh sentrang iki lho. Ayo. Stop menunggu cepetan. Genta metu no. Ketok lah. Oh ya ayo ora metu-metu lho. Kalau siapa tak ke? Nek uang. Tapi ora ketok. Ya gatelen lah wong ning tebuan Heeh. Aku lah gak berasaan ora prayu mbelar kabeh ning pipi. Anune tebu iki deloken. Kene lho. Iki aku ning kene iki sik ansek. Contoh tanganku mbelar-mbelar. Ler. Aku mau ngoleh sak mini iki lho. Nah, iki lek masak sipit iki. Endi ta? Nang kono sik. Contoh. Bujuku dak. Kemudian dia. Entar guys. Tetep bulan iki. Beler kabeh lho. Kebeler-beler. Aduh. Nanti tambah gak nih cepet nih. Loh kok cepet menilang toh. Leh, piye ta iki? Pok. Entan ta, Pok? Ditotne munggah malah mudun. Uang. Ana. Tenan. Aku le brasangan ora brasangan pra yo mbeler pipi kabeh. Ora pedang ngapa lho kok lagine malik lho, Pak. Mecak sentra merah tedas radinge malik pra didelok. Ki sing didelok apa? Telek. Pak. Kata etan mereka sing kata. Monggo Pak. Set aku nang ngasar jukun ta. Nang ngasar kula cedok. Masane aku apa ya? Capek aku ya capek. Ya cedok Pak wong ngarit iki. Nggih. Wis samono kok. Kurang. Mboten, nah niku enten. Oh, nggih kan wis, Mbak. Nggih. Nambahi namungan. Wis. Oke. Sik, juga nang aku saknya. Simen. Kenten aku ya gitu. Heeh. Suaramu melorot toh? Alah. Suara molot. Nggih, kebon percengkean. Beh ngisor kono ngene wangkere ra umum ngisor kono. Po weteng.
Pas kok kono diluk mengkiri gulune merinding bih. Ndang munggah ae. Tandurane iki lho. Tandurane antong. Nggih. Bocah ya. Nah. Soal dikuncit aja rambut. Iya, soal kuncitan dan rambut udah soal kuncit aja rambut masalah. Kayak jentrang. Rasa ngete. Ya, angkrek. Tak kurang ajar iki. Hai kota banteng lho engko. Yes. Yes, Lah nih, tekan saiki. Pe. Ketatan ya. Heeh. Saya aku tak ngombe sik dulu. Kok saiki tekan cek. Kancane ngombe lara olah. Ngombe ning kono, lokasi. Allah, jangan. Lokasi penyantaian. Nak keroken. Ome selak keroken. Tak omong. Ora usah ditali lho Pak Eko. Kenaline sapa lho? Ning kono isik nonton nek. Yes. Oke. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat menonton ya. Guyu sik nang guyu sik. Wegah ompong. Anton to. Assalamualaikum ya. Selamat Guyu. menonton ya. Jenenge video-videone wong jadul, videone wong sing sapa adanya ya kaya iki lah.